ngaturaken kasugengan rawuhipun Kakang Mas Dewa Brata. Ya biasa. Suntampa karya bombong tiasipun Kakang. Bekti kula katur Kyai Semar ora wani nampani sembahmu. Wah, bekti kula ndara. Bekti kula Gus. Punakawan iya. Ngaturaken panuwun rawuhipun Kakang Mas. Lajeng wonten wigatos ingkang pundi kepareng rawuh Kakang? Yayi. Saka dawuh pangandikaning Kanjeng Rama Prabu. Kondang mandanging sayemboring negara Kasipura. Mungku mudhupun Kakang ingkang amupuh sayembara. Mula kang saka iku Yayi saka keparing Kanjeng Ibu. Pun Kakang kinen anganti sira Yayi biasa. Dadya kantine nglaku pun Kakang marang negara Kasipura. Ideping tekad muhung andadar kaprawiran sarta bisa amboyong putri atmadaning Prabu Kasindra. Mula kang saka iku Dimas aja wedi ingkang lan tumuli perdandana tak kanthi Yayi. Anawasa wanawasa tumurning curang trapis ngri pendel bebondotan kasrimpet pencalin cacing kasrimpet pencalin cacing Pandhawa tata gati wisaya ngintri Yaksasara maruta pawana bana margana samirana lan warayang wis tebih lampahing risang Dewa Brata miwah ingkang rayi Raden Habiyasa datan mring pringgo bayaning marga ing mangke kanthi ingkang minuwus ingkang aglaring negari Kasipura nenggih dedya wah muka miwah hari muka sampeyan nyelebrakake sampure
raseksa krura kakiri-kiri kenyolir praboto apang gawe lagar pakuwuk ik puksu tapi tolawat agro susi ngolabdo kadhe kalyon manubruka ladala harimuka amba kakang wis pirang-pirang dina tak enteni cumengklungen nyatane suwiji ora ana ingkang sembada mapaki kridanipun Kakang lan Jandi. Nadyan to nyambat dewa sing gamane bledhek ora bakal bisa minggirake aku Kakang. Togok ngun wong Pandhawa. Piye kok nganti semene wektune tak anti-anti durung ana ingkang bisa nyempal bebauku. Nek pancen mboten enten sing menang tanding kalih sampean kok mumpun dikukut mawon. Mboten cah diterus-teruske pol-pole ngokeh-okehi pikiranmu. Enggak ndek dok-dok jleng tak tunduk ngoten mon pun terus. Lambemu kok bilung dalem. Kowe aja golek bebaten tumrap sayembara perang iki, Bilung. Napa nek mengetekne parkir mboten entuk? Ning ngaten nggih, Den. Sak luhur-luhure gunung niku mesti enten sing ngungkuli dhuwur. Nggih niku suket sing temumpang teng dhuwur gunung. Sak pinter-pintere wong niku mesti kepleset. Sak kandel-kandele kulit niku mesti bakale bosok. Sampeyan namun sok ngegungake diri dupeh kandel kulit atos balunge Sekti Mandraguna Jayeng Palugon. Kala mangsane wong niku nek sumbar bakale aber, apes katiasane. Wuladalah, dogok. Pancen nyata yen tonggonku gelar sayembara iki mung kepengin golek sapa sing bobot timbang lawan Wahmuka lan Harimuka. Ciptaning atiku yen to pancen ora ana satria ingkang sembata mapaki kridaku. Lah nek ngoten apa kelakon Dewi Amba kalih Dewi Ambika niku terus dadi perawan kaset. Mara gage undangno endi yen pancen ana satriya isih kepengin tak kokop gedhe kon maju mrene kok. Yo lho goleki mbok nek wong gresek-gresek. Yeah.
kuning angin untorang kraning arga Kura-kurnita kagiri-giri ora bumi prakempita Padula mangambak-ambak hutan treswar lan lesus ladalah nak sawang pulatane wah tejane piye rumangsaku ana ing negara Kasipura aku dadi buta bagus sing buta barang ketekan satriya iki piye wah sumunar pekulitane kuning ngemu giring sing siji ireng kowe ngaku sapa wong bagus ayo ngaku sing ana mburi kae sapa Narpa putra Ngastinat majaning Prabu Sentanu Raden Dewabrata lakon marang aku saka ing Saptawarga uga putra Narpa ing Wirata Raden Abiyasa kowe sapa wah kawentar mandang berbeki negara iki jenenge Raden Wahmuka iki kadangku Harimuka wis kenceng tekadmu kowe mlebu ning blapar kawat janget cinencang bosen urip kowe yen kena tak eman juragamu kake kowe mulya ora susah reka-reka ngleboni sayembara sapa wae sing wani-wani mlebu ing gelanggang iki tak anggap dadi mungsuhku itu mawur mengawur-wurahan pengaraning ajurit jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat Wahmuka ana apa pancen ceceking ati dene iki aku kepengin ngleboni sayembara aja sayembara awit saka kaparenging Jawata ayo ngalno dadamu aja kliya tandingmu kejaba Raden Dewabrata wah maju jangkak kokop getihmu
Hoi. Ah. Ah. Oh, oh, ah. Ah, ah. Ah, ah, ah. Hoi. Ah. Bah. Hey. Oh. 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 Ha. Oh. What? Ah. Pa. Oh. Ha ha ha. Wait, bah! Oh. Hut! Oh. Ah. Oh. Oh. Ah. Oh. Oh. Ah. Ah. Oh. Ayo, apa-apamu we? Abiyasa apa Dewabrata mutar? Tesmak Bathuk, mripatmu mloro ora ndedelok. Tak jemparing kentas nyawang. Wah, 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 oh, what? Ah! Oh! Ayo. Vaya. Oh. Ah. Kaweken Indriya sang abiyasa. Buta den jemparing sajuga linumpatan. Rawange. Waluya jati bisa sugeng apalipurna. Ngantya kecipuan sang kekalih. Sigra ngesti kawaspadaning cipta. Antuk pituduh yekti ingkang musik jroning batin. Amung welat miwah kunir. Kakang Mas apa yai?
pituduh ingkang kawasa jemparing paduka Kakang Mas kedah sinandhangan welat deling menapa dene kunir pita mangkono pituduh sayektinipun Kakang Graita iki ora sak mestine coba tak tindakne yaya biasa sigra ngakit pramana jati ning Sang Dewa Brata anut pituduh ingkang rayi sang abiyasa panah sinandhangan welat miwah kunir tumama dadaning buta kekalih gumebruk tibeng bantala musna tanpa lari manjing mring sang ayu tetiga Dewan kara kingken ler manguswa kang layon kenya ilang manise wadananira layu kumel rahmaratani anakku bakal dadi putri boyongan. Wah, muka ari muka kowe wis ilang saka lumahing bumi. Mbok menawa iki wis bejamu ya nduk Amba Ambika lan Ambalika. Kowe kudu diboyong dening satriya iki ya. Pasang Kalimantabe sinabeta ngiloduni dumawang tawang tuwang nepet ning tulah manu. Sing ngandika menika sinten, Raden? Kusuma Dewi aku Dewa Brata. Aku abiyasa kadange muda. Kula nderek tepang Gladiwanoh inggih kula menika ingkang dados punjering sayembara. Wah muka ari muka nggih nami kula Punamba. Menika kadang kula Ambika wonten ingkang wonten pepengkeran menika Ambalika, Raden. Kersane Sang Dewi kepiye? Cethanipun bilih sayektosipun titi mangsa menika
Jagat sampun rekseni bilih namung paduka ingkang saged nyirnakaken raksasa kalih. Lajeng keparingi Raden Ayu. Mungke wala mesthenipun kula tetiga kedah dados putri boyongan paduka. Namung kewala rehning nyuwun pangapunten Raden Dewabrata. Sayektosipun wonten samukawis ingkang ngreribeti raos kula babakan napa Raden Ayu. Inggih awit sampun sawetawis lami kula sampun pepacangan kaliyan Prabu Salwa. Sira pepacangan kelawan Prabu Salwa. Inggih. Mila sepisan malih kula nyuwun pangapunten ingkang agung. Kula mboten badhe saged nderekaken jengkar paduka dhateng negari paduka. Nanging langkung rumiyin kula badhe matur wonten ngarsanipun sinuwun Prabu Salwa pacangan kula, Raden. Wanodya yutama ngambar arum maduning kusuma arum wijiling sabda Raden Dewabrata saha Raden Abiyasa kula ngaturaken ageng ing panuwun bebasan ulam mungging ngerampadan sarah mungging lautan sumangga anggen kepareng paduka badhe amurba jasa kula sawetahipun Raden. Yaya biasa prayogane kepiye? Rene ngancasing sedya. Kula kalian paduka Kakang Mas amung kadawan mala kramakaken kadang kula. Mila prayogining lampah. Jengandika Kakang Mas Dewabrata ingkang anganti. Dewi Ambika menapa dene Dewi Ambalika. Prapting negari Ngastina. Banjur siadi kepiye? Kula tetep badhe nglajengaken kasutapan kula minggah dhateng Saptaarga malih Kakang Mas. Sing resangan kong ing jastan kapataning se wekdal wis lumampah saya nebih gumantining dina sasi miwah taun riwesnya sang kekalih Sekar Kedaton negari Kasi Binoyong manjing Pura Ngastina nenggih Dewi Ambika miwah Dewi Ambalika. Tajuka Marwata sutaning manah sang Raja Sentanu Dewa miwah garwa Dewi Durgandini. Mesem jroning Wardaya nenggih Raden Citranggada ya Raden Astabrata. Anggraita lamun kasembatan sedyane
Nalika samono lumampahing wanci wis lereh keprabon nenggih Ratu Wirata rumuhun Prabu Durga Bau ingkang gumantya nalendra ngrenggani bumi Wirata nenggih Sang Durgandana wenang aglar jejuluk Prabu Mangswahpati ya Prabu Matswapati. Sinegek kanang carita nengna kawusa ing mangke Sang Nalendra Sentanu nedheng aginem raras piwah garwa menapa dene para putra. Yayi Ratu, kula wonten pangandika ingkang adhawuh sinuwun. Iki. Kabejan kabagyan kang tanpa upama, nggonku dadi wong tuwa kelawan sira Yayi. Ya. Inggih. Semanten ugi kula sinuwun nyatanipun putra paduka pun Dewa Brata ingkang sampun sawetawis hamboyong putri saking Kasipura. Ya, mulai iku. Ger, Adhabrata, kula wonten pangandika dawuh Rama Prabu. Aku mung meling marang jeneng para kaki. Tetepna pangestimu nggonmu bakal omah-omah. Merga wong iku kudu ngrakit sabaring laku, sabar iku diarani mustikaning urip. Kuncining kasuwargan jati. Nadyan to sira antuk kabungan kang tanpa upama. Sira bakal dhaup kelawan putri loro iki mengko sasuwene sira mangun bebrayan kelawan dheweke sing bisa momot lan kuat nandhang sekabeng coba lan pandadaring urip. Nanging ora kok ateges gampang pepet kentekan pangarep-arep, suwalike kudu malah kebak ing pangarep-arep lan kuwawa nampani apa wae ingkang gumelar ana ing jagat iki, nggih. Kawula nuwun inggih. Saged mundi dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu Sentanu. Dewa Brata, kula nuwun inggih. Kowe kelawan adimu abiyasa ingkang bisa gawe pemarem. Namung kadang kula Yayi biyasa ingkang sampun wangsul dhateng Saptawarga. Ingkang baken sampun ageng labuh labet darmanipun Yaying Saptawarga dhateng badhe palakramanipun kadang kula Yayi Citranggada. Iku ingkang tetep tinulat lan sinudarsana lekase adimu si abiyasa. Kawula nuwun inggih. Yayi Ratu, kula wonten dawuh sinuwun. Ya, besok gak tak ngenteni apa, titi mangsa iki kaya wis wahyaning mangsa kala. Dhaupe putramu.